batin pora. Lah kaya ngono dadak kok takoki lho, Kang. Lho aku iki ya was-was sumelang. Santi iki bocah ayu, kembang desa. Akeh Joko sing seneng karo kowe lho, Ndi. Nadyan ning desa iki paribasane oke wong lanang sing baguse ngumpuli sampeyan. Ning tresnaku iki mung mligi kanggo Kakang Sumar. Ah iya, tenane. Ning kok rasane atiku kok tansah sumelang ki ndak arep kono. Ah iya, ora usah duweni pamikiran sing kaya ngono. Pomo aku iki kepengin seneng-seneng karo kowe ngono piye, Ndi? Seneng-seneng sing wujud kepiye? Olah yo ambyur ana ing tengahing samudra asmara bebarengan ngono. Ah iya. Yen ngono ora pengen tak ladeni ngono. Aja sik yo, Kang. Lah Sumali iki wonge yo ngene iki brangasan. Nek kudu yo nyerep ae. Ane ya aja dina iki yo, Kang yo. Aja ngono, Go. Awakmu ora penak pating greges, rasane ra karu-karuan. Sapa manis? Ah iya. Arep ngopo? Gandrung ketoprak yo gandrung barang ngono aja. Iya lumrahe pancen gandrung. Ning aku urung pengen jare. Yo dipengen-pengeno ngono ae. Ah kok iso bae. Sapa manis? Yo manisku dhewe. Kaya sira. Iya. Ala aja ngono kok, Kang. Sampeyan iki kok iso ngono. Ning kene sepi ora ana wong aku wedi yen sampe iki jare diladeni kaya ngono. Wes yo aja saiki. Jane pratapan rasane atiku lamun kok sampe pingalem bono sing kaya ngono. Mesti peputone kuwi sing ora-ora. Ra iya to, Kang? Ah, Kakang Sumali. Aja jawe-jawe ngono to. Aduh, Kakang Sumali aja ngono aku malah gendeng lho, Kang. Wes ora usah ngalem bono ngono. Kakang Sumali. Ayo, ayo. Tresno yo tresno ning aku ora pengen dina iki. Kakang. Kok ya cedhak sithik Lesti. Cedak sithik ya. Aja cedak-cedak nemen ya. Ah iya, anggone umpamane iku lho. Ngapusi. Ngapusi ora percaya. Kalem bono kok banget ngono. Wes yo Kang yo. Ah, Kakang aku arep apa iki? Wes yo aja ndok bacotno. Ah iya. Kakang. Kakang Sumali. Aduh. Aduh. Walah tak cekel sithik kok dadul Lesti. Lah kebanteran anggone nyekel tangan. Sumali
nyekel sithik krasa lara. Ning ya pangapura. Sampeyan iki kok kasare ra karuan karo wong wedok. Rene sing rene dhewe. Napa? Kadung aku pamer tembang kang glorok-glorok iku mau mbok yo gelem lelati karo aku. Sing gedhe pangapurane yo, Kang. Lamun aku kudu ngladeni sampeyan aku ra sago. Piye? Aku ra sago. Ora sago. Ojo gawe nesuning Sumali. Sumali iki alus yo iso kala mangsa. Ning kasar penggaweane saben dina ta. Nah aku ora tau ladeni. Guna apa aku seneng karo kowe? Nyambut gawe saben dina wong bakule kepengin nyenengake kowe. Kowe njaluk apa tak turuti nganti aku adol wedhus budiken tekadane. Bangeten ki ya sampeyan. Piye? Aku wis kandha bloko yen awakku rasane ora penak watuk wae iki lho. Watuk. Saben dina saben aku njaluk kok ladeni. Kowe iki 1000. Ngelak. Ora gelem lelati karo aku. Ya, ora apa-apa ti. Ora apa-apa. Aku srek ati. Aku kok tampik saben dina rumangsamu aku ora srek aku wong lanang. Arep ngopo sampeyan, Kang? Ora arep apa-apa. Ning ditenono. Dina iki aku ngalah karo kowe. Ning nek sesuk aku kepengin kok ladeni, kok ora kok ladeni, kowe bakal tak rudo paling buksa. Pengancame Kakang Sumali kok kaya ngono. Iya, Kakang. Tenane aku ora tresno kalawan sampeyan. Lamun aku kudu ngladeni apa ya aku bisa coba. Baik Santi. Kembang. Tenane sampean iki lho ono apa? Kok ngudo rasa genang-geneng dhewe. Apa ono perkara? Ngene lho. Iki mau aku rak sapetemon karo Kakang Sumali. Lah bareng dhewe ketemu aku. Dhewe pengen seneng-seneng, cethane pengen tak ladeni. Sak banjure Jeneng antarane aku lan Kakang Sumali kuwi bener ana sambungan tresno. Nanging ora tak selai batinku. Sing tak tresnani. Sing dadi pepujane atiku ora ana liya Kakang Suwarno. Santi. Kok setun temen sampean? Lah kene Iya wae. Sampean kondo yen to nyambung tresno kelawan Kakang Sumali. Banjur sampean ora tresno Kakang Sumali, malah kaporo. Sing sampean senengi, sing sampean tresnani ora ana liya Kakang Sumarno. Cilik gedene ning atine sampean iki nyimpen wong lanang loro. nanging tenane aku kuwi ora tresno kalawan Kakang Sumali. Dasare sampean opo kok ora tresno kelawan Kakang Sumali? Tak kira kowe uga wis mangerteni. Watak wantune Kakang Sumali iki kaya ngopo? Wis brangasan, galak, kasar. Lamun tok lakon aku iki dadi bojone mesti uripku kebak kasangsaran. Mula tak tampa tresnane nalika dheweke kuwi nembung tresno kalawan aku. Cilik gedene sampean nampa tresnane Kakang Sumali mergo sampean wedi. Kapojoke kan. Lamun to ora pok langgeti tresnane Kakang Sumali, mesti sampean dipolo tipiloro ngono. Bener, lha iki mau lekas wae. Jaluk tak ladeni ora aku ora sago. Iki mau malah ngancam karo aku. Yen to iki aku ora gelem leladi sesuk kok isih emoh, aku bakal dirudo paripeksa. Dadi mau Kakang Sumali tekan kene. Isyo. Janjian karo sampean ning kene. Ah, Betek-beteke Kakang Sumali pengen sampean ladeni. isyo. Sampean ora sago. Mergo ning atine sampean iki ana Kakang Suwarno ngono. Bener. Aku pengen ketemu banget karo Kakang Suwarno. Nanging aku wedi
wedi mengko yen nganti konangan Kakang Sumali piye coba. Yen ora kabutan aku pengen sabiyantu karo sampean. Nanging janji lho ya. Yen sampean bener-bener seneng kelawan Kakang Sumarno. Lahir batin aku tresno nanging sing dadi pitakonku. Kok tembungmu pengen sabiyantu kalawan aku? Kepiye coba? Mbak Yu. Mergo aku tenane ngono ya ora seneng kelawan Kakang Sumali. Sing sampean kandheke pancen bener. Lamun Kakang Sumali kae wong iki brangasan, cengkiling, moro tangan. Ora mung kuwi, saben-saben apa sing dijangka, saben-saben apa sing dikarepke, lamun to ora kelakon, ora kasembadan, mesti dheweke ngamuk. Bener. Aku tenane yo kuwatir karo sampeyan, lamun to kelakon, sampean omah-omah kelawan Kakang Sumali. Besoke yen to ana apa-apane sampean dipolo. Iki lho. Senajan to sampean iki ora dulur ketok punir bebasan. Nanging pangrengkuhku sampean tak anggap koyo dulurku. Lah saiki kanthi cara piye kowe arep sabiyantu karo aku? Saiki ngene wae. Iki upama lho. Heeh. Upama sampean kandha lawan aku supaya ketemu kelawan Kakang Suwarno. Mbah ning ndi papane sak ora-orane dimen Kakang Suwarno percaya diwenehi orek-orekan ngono. Nek mongko iki aku lali. Ngene iki ana ngene. Ayo. Tak tulise sedelok kae ning pojokan kae wit. Ya ditulis karo godhong-godhong kae apa? Mengko yen wis tak wenehke kowe, wehno karo Kakang Suwarno ya. Ora apa-apa ngono. Yo bangetan yo Kakang Sumali. Wiwit biyen nganti saiki tumindake kok ora iso leren, ora iso mati. Apa jenenge? Wong para kandha kae yen to watak iki ora iso ditambahi. Iki mau wis tak tulis. Apa sing dadi seni-seni atiku? Iya. Lah iki mengko kowe pondo bloko. Sesuk esuk rep jam 2. Jam 2. Nah, Sesuk awan. yo. Kakang Suwarno kon teko ana ing pundhuk Pati Ayam. Ning Bunuk Pati Ayam. Pundhuk Pati Ayam yo. Jadi iki sampeyan wis tulis. Wis. Ah, kejaba rak ngene. Dilebokno sing pripet? Yo. Nah, Iki matur nuwun janjiane ya. sampean sesuk ning Bunuk Pati Ayam Iya. jam 2 awan ketemu Kakang Suwarno. Iya. Ning sampean aja mlenjani. Ora. Lah kok aku reti amuk Kakang Suwarno piye yen sampean mlenjani janji? Aku ora bakal mlenjani janji mergo apa? Saben temon iki wis tak angen-angen rino lan wengi paribasane yen awan aku ora doyan mangan, Iya. yen bengi aku ora iso turu mergo keisian. Ya ngene wae, Mbak Yu. Sewang-sewangan. Semen bali luwih dhisik toto-toto. Iya. Sesuk aja lali jam 2 awan Ah. teko ning Bunuk Pati Ayam. Ya wis hati-hati. Ya ngono bali sik. Ayo Santi. Yo. Lamun to sampean dadi bojone Kakang Sumali. Jroning batinku aku ora lilo. Aku seneng lamun to sampean dadi bojone Kakang Suwarno. Mergo Kakang Suwarno kae sanu barang apa wae saru alus. Pangucape tumindake iki lho sing gawe mareming atiku lamun to sampean kelakon. Omah-omah lawan Kakang Suwarno. Lanjut Kakang Suwarno ki ning ndi? Adaane yen to awan ngene iki dekne cedhak ana ing kali. Asu mergo rumangsa lumrah sak awake. Yo, bakal tak goleki ning endi papan dunungmu, Kak. Kang ngono. Maki malah ngewangi tumindak sing ora bener. Lho kenane Santi iki calon bojone Kakang Sumali. Lho kowe kok malah ngewangi sing ora bener, ape dikongkon metuki Suwarno tak kandhake diar kowe kok. Ora leres.
cintamu? Santi. Alah, sing kandha sapa? Kandha sawi. Kowe apa ora? Kowe yakin? Santi. Nek Santi jatuh cinta karo Sumali. Ora perkara kuwi. Wayang ulem wis tak sebar. Wis mbok sebar. Sebar Wis selapan dina manten murung. Kowe bakal murung duwe bojo Santi. Ya, Urung piye? kowe ora ngerti. Ya, Rumangsane Santi ora ana wong liya kejaba kowe. mergo cintane Santi ku karo aku. Ngene tak gedhoi. Ya. Mripatku roh dhewe. Ora omongi wong nek Santi kuwi karo sampean senenge mung etok-etok. Ya rasa kaya ora. Asline Iya. Santi cintane karo Suwarno. No? Piye? Santi lho cintane karo Suwarno ora karo Kakang Sumali. Lha kowe kok weruh? Loh, aku iso kandha kuwi nyata. Nyatane Lho piye? aku karo dhewe. Ngepasi aku mlaku-mlaku golek walang. Aku duwe manuk, tak Iya. golek. Santi menehi layang. Malah mekas kene kok. Piye? Hei, Brandi aja lali lho ya. Jam 2 sesuk ketemu ning Gua Pati Ayam. Lho iki ora percaya? Buktekno. Neng gone buntuk pati ayam, Nah, kok nek aku ngapusi, aku idak-idak. janjian karo Suwarno. Heeh. Sing nggawa layang sapa? Meranggi. Meranggi. Iya. Meranggi piye leh? Bakri. Ya, dulure to ya. Wong ora kok memper kok. Ngono. Wis rodok deteke podhok wis sing ndi to? Bakri sing nggawa layang. Ya sing kuwi. Sing ngandani Santi Bakri. Sing rambutnya bengkek. Bajingan Bakri. Golek hawa sing adem kanggo ngeper hawa nafsu dimen sajroning tenagaku mengkone bisa nyawiji dadi rasaku ana ing jiwa lan dadekake kekuatan. Hah? Mas Yono. Aku iki golek sampean nganti bingung. Katone kok lonjong mimis bengok-bengok saka kaduan. Sampean ngerti apa ora? Wiwit saka omahe sampean tak golek ora ana, lho sampean ning papan kene. Pancen aku golek hawa sing adem dimen rasaku iso nyawiji lawan tenagaku. Kan nganti aku pengen ketemu sampean iki ana perkara sing bakal tak kandhake sampean. Saka mangsaku aku ora ndek musuh sapa wae kok aku duweni perkara. Tegese ora perkara mungsuh lan mungsuh. Ana bab sing bakal tak kandhake lawan sampean. Kondo kuwi alon-alon sing cetha ngono lho. Nah, iki cilik gedene ra aku dikongkon Mbak Yu Santi. Tongkono. Nah, tenane coba dibuka. Kowe wis ngerti isine puro. Nah, ngerti lah sampean tak omongi. Nah, kono. Kang Sumali. Sampean tekan kene. Ono apa to, Kang? Warung jambian bae. Bakri. Lho kuwi wong Mang tekan omahe Santi. metuki. Aku golek walang. Ora omongan iki aja telonyar-telonyar tak wethake isan ngono. Ya apa ora to? Bakri. Kan Kowe mang tekan omahe Santi nyapa? aku ora ning omahe Santi kok, Kang. Sing ketemu Yu Santi ki lho sapa? Aku Kok sik ketemu ning omahe aku golek walang, aku duwe manuk. Roh wong kuwi. Ketemu ning ndi? Nah, ning pinggir kali. Ning Sendang. Lah, dheweke mehno layang. Kowe ketemu ning Sendang karo Santi. iya kan. Terus karepmu Yo aku jagungan biasa karo Mbak Yu Santi koyo dulurku dhewe. Oh, tak- ora ngandel. Ora ngandel ku. lho. Dur. Sampe krotok ngaku. Aduh ya, aduh.
senggan, rohku menehi layang. Santi mekas, aja kleru lho ya, kudu Suwarno. Aku kok ora kowe. Aduh, Kang. Piye to, Kang? Kowe entuk layang saka Santi kanggo Suwarno. Layang apa? Aku ora nampa layang, Kang. Ora. Aku Ora, Kang. piye? Ora tenan. Aku jalur ngapura, Kang. Kok jangan mateni aku. Yo iki yo kelenger. Kang. Iya, Kang. Aku Wayane sani. sing gak aku tak kandha bloko. Pancen. Ojo to, Kang. Kepalaku kok petungi. Sing kok keprok. Iya, Kang. Ora kleru. Kabeh kandhane wong Jambian sing kok cerut. Dinane Jujur kok aku kok. Kowe diwene layang Santi. Ora usah gerak pak. ojo galak-galak Cecek kok, mati. yo. Oh, Dino nando iki kandhani kok. kowe nek ora manut karo aku tak cecek mati. Iya, yo, Kang. Iya. Kandhani kok neng Ora. enek alabyu ning kono. Piye? Enek alabyu Suwarno cintaku. Ngono Kowe malah waca, ta percaya aku waca. arep alap you. Aku cinta padamu. Alah, kaya roh ae. Delok yo, Bra. Delok. Kayak bibir kecup barang yo. Delok. Kon mara ning muntuk mati ayam. Wong wedok ngono kok mbok pratak Kowe ngene kon lawan. mara ning muntuk mati ayam. Nek aku dadi kowe ra trimo ah. Ngono. Wong lanang tipe dibanding-banding wegah nek aku ah. Wis to aku aja aja, Kang. Anjen bolak-balik kowe. Kok aku meneh to? Kowe bocah cilik dikongkon ngalor ngidul manut bae diopahi pira kowe karo Suwarno? Coba dikono es teh. Tukono es teh gelem. Kowe pomo tak pateni aku iki menang ora kondak kalah ngisin-isini tak kandhani. Lanjut. Ye, Iki arek-arek. tak arep Aku tak munggah ning muntuk. lah. Titeni ono tak aji. Arek-arek. Kakak Suwarno. Aku kangen kelawan sampeyan, Kak. Iya lumrahe wong kangen kuwi seneng. Lah kowe kok nangis ki? Mergo gedhe rasa kangenku kelawan sampeyan. Tenan. Tenan. Iya. Kok pilih aku timbang Sumali? Yo iya no. Buktine apa? Jaluk apa tak wenehno. Tenan kok. Iya. Ayu tenan. Santi. Wedok kok. Yo wis biyen mula ana. Lanang ayu yo ana mang dijak. Saka Aja ngono. Kowe iki aja nggodho aku wae yo, Kang. Aku anggonku pengen sapetemon karo sampean bae kanthi sesingitan. Mergo aku wedi yen nganti konangan Kakang Sumali. Gedhe cilik aku koyo dipateni. Aku ora ora iso. bakal wani. Lamun to Sumali mateni kowe isih ana aku. Tenan. Ana sak mburiku mengko wayang gebuk aku ngalih kena kowe. Kok ngono sampean? Jare tresno. Iya. Tresnamu yang gede kelawan Suwarno coba bukten. Tekno piye? Aja ngono, Yo Gok. lagi karo aku. Aku lelaki kalawan sampean. Diwujud apa? Mbuh piye caramu supayane aku percaya karo kowe?
Aja ngono to, Kak. Age. Kok malah guyu-guyu. Seneng yo deleng-deleng kok sok Bunga. bunga. Bungaku tan ora bisa tak gambarke. Aku kangen temanmu. Aman kok agam. Lelintang rasanya. Lintang kae radio nek bisa nyambut sisat juring ati. Mergo ngerti ayune wong. Apik yo. Apik. Ketoke rupamu bagus no Suwarno. Jeneng apa kan? Picek kok mripatmu. Kupengem kuwi yo ndung. Budek kok kupengem mripatmu yo weruh. Pancen Santi kae calon bojoku. aku ngerti. Lah kok mbok ayo Nanging Sumali. piye? Katone kowe urip ning mati rasamu. Piye? Katone kowe urip ning mati rasamu Kowe mergo iso ngarani aku ngono iki dasarmu. sawetara Santi saben dina cedhak karo kowe. Ning apa ora krasa? Rasane senenge atine Santi karo kowe kuwi tulus apa ora? Kang Sumali. Tak dolno cemek gudiken. Apa sing mbok jaluk tak turuti. Entek cemekku. Kang Sumali. Eh, Sing gedhe pangapurane. Tenane aku ra tresna kalawan sampean ya wis. Ning kene bloko wae. Wong lanang ning jagat iki sing tak tresnani ora ana liya Kakang Suwarno. Mula sing tak jaluk sampean bisa nrimo lan legowo. Mergo apa? Wektu dina iki aku meteng lantaran Kakang Suwarno. Aku dadi kowe gak wong lanang cuma dientrek-entrek. Sorry lah yo. Wong lanang kok wis meteng kok malah karo kono. Nek sampean piye? Nasib piye? Ora iso. saben dina nak Wahyu Manggala anggere seneng karo wong wedok ora kelakon. Mesti milih kono. Mesti cabang. Mergo raine sampean koyo tekek bosok. Diampun bocah bayi. Tak kuateni Kepiye bangsa. saka kowe Sumali. Bang? Aku diajar. Ora usah mbacut. Seneng karo Santi. Wis meteng. Kelakon Santi meteng lantaran saka aku. Wis pirang sasi? Anggonku mbobot wis 4 sasi. Ya ampun. Mula lilak atimu ya, Kang. Wong Aku tau
tresnan nganti santi meteng batang sasi aku nrimo. Apa lek nom mripatmu jabang baine santi arep aku mesakne karo Mbak Yu Santi Kang. Wetenge mesti cekeli wae kok menawa babaran. Coba titili kono. Piye Kang? Mbak Yu! Mbak Yu! Kang, kapan piye? Kenapa? Kenapa? Kok sampean iki ketone kok bingung? Duh! Duh! Mergo saka teluh pakang dene Sumali aku kesarung bebendu Pak. Aku anakmu tok weneng jeneng sapa Pak? Najan to kawujudanmu sing kaya mengkene. Aku bakal lilo nrimo lamun to kowe titisku. Kawujudanmu sing kaya ngene mergo saka tumindake Sumali. Wetenge simbokmu disawur kanggo awu jimat. Ing kene kowe bakal tak weni jeneng Sarung Dedali. Mergo saka tumindakmu lan simbokmu. Iya, Pak. Kang durung entuk restu. Wong akeh ngandhakake saru. Mula karana Saru Dedali yo. Saru. Iki karepe Pak. Kepiye Kang? Apa dijak bali wae? Sawetara masa borong Sarung Dedali Sumali tabucuke. Panjenengane banget wujute anak sampeyan. Simbok. Dijak bali ning omah wae ngono Si piye? Bu njaluk ngapura ya Ken ya. Aku moh melu kowe. Melu si Bu ya Le ya. Ayo bali ning omah karo mati. Timbang mirangno Simbok. Saru Dali tak manggon ning pate ayam yo. Mengko sing rumati kowe sapa yen ra melu Simbok Le. Sawanci-wanci Bapak Simbok butuh aku. Golek ana ning guwa pate ayam, Mbok. Wis yo, Mbok. Ora kleru kabeh kandhane Srodani. Lamun to kae kok jak bali ning omah, mesti wae mirang-mirangke keluargane sampean lan kiwa tengen. Sing bagus. Sampean bali ning omah. Aku ra negake kelawan Kakang Suwarno yen to mengko cengkak bakah kelawan Kakang Sumali. Mula sapa bae. Titik-titik atine. Ayo ngadeg. Impono kalau jangan sampean pilih anak sampean. Yo, sampean bali. Simbok bali ya Dedali. Ayo, ayo. Simbok bali.
sing ora dirasa mati rasamu kok moh kowe Tak sawur Aku ape bar aku jimat Iya. dadi ula. seneng atimu kowe Sumar Mergo kowe yo gelakno aku no. ing kene aku ora trimo Ora kowe kudu pitungan karo aku Arep ngopo? jandon Sumale Sumar Maju omah. Ya. Boten kuwi Sek. Ana piyai agung ketoke. Malah klotone kene dhewe ketut. sampai nyandek gurut-gurutan karo Sumali Padha iki wong kudu iki. Yen ana perkara ayo dirembuk, iki mung perkarane iki yo. iki perkara aku karo Sumali sampean ora usah perlu ngerti bakul sampean nyandek perkarane apa Dalang sapa nyono? Yo aku cah sapa nyawa. Dalang bakaran. ora usah sonang kowe duremu putukan karo aku Kowe ngejak Sok kenal, sok tanding tekan. pirang dina? arep golek Ayo, ayo, ayo. aja ning aku jotosan. Masobiri. wong ana supi ora ana birin-birinan Sabar iki kasing Gusti. Nek kono Aja gampang nesu, wong e seneng nesu karo penyakit stroke. sing kok bantu kene kok Stroke sih. Kang Suwarno, dalang iki sapa bakri? Ya, Kenal piye sampean? yo ngerti. Sumali. Dalang sapa nyono? Ah, leknyo. iya. Ngene. Kok aran sembarang dengah. Nganti aku ngantek konmu gelut, iki aku bakal paring pakabaran. Weh, kabar apa ana apa? Dina iki Kembang Jaya wis dadi mantu ana ing Carang Saka. Diwenehi bumi ana ing alas Kemiri. Ya, nggih. Wanter dawuh Kanjeng Hadipati, Kemiri kudu dibabat kanggo ngiyup Kembang Jaya sak bojo. Lah dipun babat mawon. Sawise alas Kemiri dibabat, ana kedadian sing ngane-ngane. Udan gledek, Ora, angin puting beliung. Udan salju. ora. Apa? Wujute randu gumala. Randu gumbolo. Sing gedene lu sing gede banget bareng rangkulan sawise ditegor kuwi ambruk. Ambre ndak wis ah. Ya ditinggal leren ngadeg meneh. Kowe kon sulapan ya cah. Yen kowe ora ngerti mesti ora percaya. Aku ora percaya. Aku percaya mergo aku nyekseni. Lah tekane sampean tekan kene iki arep ngopo? Mergo bingung penggalihe Kembang Jaya. Dawuh kongkonan karo aku, kang supaya aku gawe wara-wara sayembara. Wonten sayembara ki dalang. Sok sapa wae sing bisa negor randu gumbala bakal diwenehi ganjaran. Kenano Ganjarane napa? Ganjarane bumi mbutak kulon negara. Ingkang sayembara sinten? Kembang Jaya. Lah Kembang Jayane sinten kok sayembara? Lho. Mboten Kanjeng Puspa Andum Jaya wonten Carang Saka. Kanjeng Bupati wis paring alas Kemiri diwenehke Kembang Jaya. Ngoten. Aku karo wis kandha to Lin. Sumali Ngoten to. Sumali Apa no? mergo kowe karo aku kuwi kalebu wong pati bab kapribaden utamane Santi kuwi disisihke Kewake dhisik. dikiwake bakure sabiyantu Kembang Jaya ngrubuke randu gumbala Sayembarane Kembang Jaya bakal tak pupu. Ngono. Besok Aku yen melu. nganti Kembang Jaya lali bakal tak tagih. Aku melu kono.